Bocahe mau maneh muga-muga gak lali saire. Bar niki nggih. Bar iki bar prai kanan kiri niki mengke diceluk, nggih. Habis ini Mas, habis ini nggih. Pinararin. Asik. Goyang nih koyo kalau jengking. Yen wis rasa pahite kopi rasane lagi. Yuk, saudaraku dari Senja. Yen wis rasa RT 001. rasane kaya Kawanku yang ganteng-ganteng. najan kahanan tetep dilakoni. Mepet kowe wis Nih Andi dari pengantin ya. Usah menggo lanyawang buri ati mantep bakal si terapi yen pancen jodoh ranyawang podo tonyo podo tresnani nampa anani lan nerimo Cah nama loyo. Ayo dong. Irame ning dangdutan padha lungguh cecer ning mantenan yen pancen tresno rasakan kan haluan lagu megah anak rei kanan kiri ucape janji yen sito mantenan lan bakal bebayan rasa menggak jodohmu mesti tekan yen wis tresno pahite kopi rasane lagi yen wis tresno rasane kaya impi kanan dan kahanan tetep dilakoni mepet kowe wis adem rasane ati Bawa Sri Laras buat Banjeringan. Dan juga mobil video syuting. Ada juga pendengar audio sound system. yen pancen jodoh ranyawang podo tonyo podo tresnani nampa anani lan nerimo Asik, rasa kesuwen tak nyebar undangan dirame ni dangdutan podo lungguh cecer ning mantenan yen pancen tresno rasa kakean haluan rasa ragu mergo kahanan prei kanan kiri ucap nih janji yen sito mantenan lan bakal bebrayan rasa menggo jodohmu mesti tekan yen wis tresno pahite kopi rasane lagi yen wis Jos. tresno rasane kaya mimpi anak dan kahanan tetep dilakoni mepet kowe wis adem rasane ati yen wis tresno maju mundur rei kanan kiri yen wis tresno abot enteng gede dilakoni ora usah menggo lanyawang buri ati mantep bakal sito